Urip ing alam donya kuwi minangkane mampir ngombe. Kudu nrimo, kudu sabar, kudu ngomong karo awake dhewe uga wong liya. Sifat atigang, atigung, atiguna ora bakal menangke lakon. Aja dumeh dadi wong bisa, aja dumeh dadi wong sugih, aja dumeh dadi wong kanggo. Kabeh kuwi mung pacobaning urip. Balung bisa ajur, bondo bisa entek. Wong bagus ora salawase, wong ayu ora saksuwene. Ora ana sing langgeng saliyane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sing jujur aja ngapusi, sing pinter aja keblinger. Nek kowe krasa lara dijiwit, ya mbok aja njiwit wong liya. Sing eling yo ngger,